Bocah-bocah kelas 1 sing tak tresnani, sing ganteng-ganteng, sing ayu-ayu. Saiki karo kuwit arep sinau basa Jawa. Nah, sadurunge sinau aja lali bocah-bocah kudu ndedonga dhisik ya. Ndedonga ki berdoa supaya mengko sinaune lancar, cepet pinter, nggih. Nah, bocah-bocah ayo disiapke bukune, buku basa Jawa sing kaya ngene iki. Nah, kaya ngene nggih. Bocah-bocah, ayo saiki disiapke dibuka halaman utawa kaca 6. Iki kaca 6 kaya ngene. Ya. Nah, saiki bocah-bocah nirokke suarane buwit karo nggawa potlot ditudingi ngene. Sing diwaca ditudingi. Ya. Ngene. Yo ditirokke bareng-bareng. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Ya, nek wis nirokke sampun saged, wis iso saiki diwaca ngisore iki. Ya, diwaca bareng-bareng. Iki Lina. Ayo ditirokke. Ya. I K I Ki L I Li N A Na I K I Iki L I N A Lina. Saiki ngisore iki. I ngisore A Ki Na
na, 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 li, na, li, na, li, na, ni, la, ni, la, ni, la. Ngono ya. Wis yo ditirokke diwaca meneh. Nah, bocah-bocah saiki dibuka kaca 7. Ayo niteni unine. Diwaca dhewe iso ya. Karo ditudingi nganggo potlot. Kene ben ora nutupi ngene, ngisore kene. Iki apa? A, iki E, iki C, iki O. Iki diwaca dhewe. Terus ngisore. Iki apa? Iki apa? Iki diwaca apa? Iki terus iki terakhir iki. Nah, bocah-bocah wis iso maca, coba dibaleni meneh, dibolan-baleni saka dhuwur meneh.